warahmatullahi wabarakatuh. Dipun tekangaken kula sak kancan saking 8B badhe merangkakake paraga Abimanyu kaliyan Buta Cakil Sugeng Hamirsani. Elah dalah, ana manungsa wani mlebu alas. Sapa sira aku bocah bagus. Bojo sira mati tanpa aran. Ayo, ngaku. Buta-buta suaramu kaya bedet. Balik sapa jenengmu? Oi. Kita kene dino langsung wis kita. Jamane wong takon genti dinakon. Sapa anakmu ngendi yang kamu? Aranku Buta Cakil ya kelompok mimis saka pasukan Bundumanyu. Balik sira sapa jenengmu? Aku Satrio saka Langkawati. Raden Angkawijaya ranku. Angkawijaya. Yo, Bambang Palang Alasan. Apa pengalasan? Yo, Kartapura. Yo, Kartaputra. Weleh-weleh jenenge pirang-pirang. Abimanyu bukan menyang endi. Ngetunake jentrining suku Osiking Ati. Tegese Ora duwe ancas sing dumantek. Wong melu kareping ati. Kowe kudu bali. Ora kena bacot alas iki dadi panguasaku. Alas iku papan mertika, sapa wae oleh liwat. Datang ana sing ngusir aku, kowe aja dadi pepalangan lakuku. Ora bakal nganggo gawe marang sira buta-buta. ora kena kudu bali. Ora bacot, ora oleh yo bacot. Ora kena ndak enggak. Apa kowe wani karo aku? Ora ana sing tak wedeni. Enak pangendamu bisa copot singku. Ayo maju. Dak ladeni sak bojone. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.